Ki Bolo. Dina iki aku mancing nang kene nang sing tak arani spot Tombro ki Bolo ya. Lagi karo ngobrol-ngobrol. Ana ya misale kaya kancaku kuwi lho, enek kancaku sing ya jane pengen gawe konten tapi dhek jare ora duwe ide, ora duwe sing arti nggih konten apa ngono ora duwe. Lah sebenarnya kan menurut aku kan ngene Bolo. Sing penting nomor siji kan ya sing penting apa ndak dina dilakoni kuwi wae, ndak dina dilakoni kuwi di nggih konten lak ngono to. Lan kene sing penting ki apa ya? Sing penting ki ngarani piye ya? Awake dhewe iki ora gagal apa gagap teknologi utawa gaptek. Dene aku ki wong tuwa Bolo, wong tuwa ki sebenarnya ya ora duwe ide, ora duwe gagasan utawa kepinteran ki aku ora duwe Bolo. Ya mung aku ki seneng ngomong lah ngono, seneng ngomong. Ya jare kancaku kuwi iki isin ngomong neng kamera lah, ngomong neng kamera ya neng nggon liaran ngene kan ya ora wong to Bolo, wong kuwi rada krungu, rada ngerti. Ya sing penting ki di video terus kok diupload ngono wae. Ya wong masalah monet utawa FYP utawa anu kuwi iki sebenarnya ki mung masalah rezeki Gusti Allah Bolo. Kabeh rezeki. Dadi akeh lho konten-konten sing ora mengedukasi terus dadi apa dadi viral, dadi FYP iki ya akeh lho Bolo. Contohnya kaya wong sing reso ngomong misalnya kaya mukbang, mangan tok kae jajal. Kayak penontonnya ya ora umum akae. Padahal ya ora mengedukasi to kuwi. Terus wong kerja bangunan sing apa ya, mau kerja terus di video diupload. Nyatane ya FYP terus monet itu hasil ngono to Bolo. Jadi menurut aku ya sing penting ki apa kegiatane ning kono ndak dina kuwi di rekam ngono ae. Direkam terus di upload mbah kuwi ning FB apa ning YouTube ngono. Sebenarnya aku ki ya FB ki urung monet. Urung itu hasil Bolo ning aku seneng rekam ngene iki seneng. Ya diarani wong edan ya ora apa-apa, diarani wong edan. Wong dalang kae ya malah luwih edan ya ora. Dalang kae luwih edan Bolo. Kae ning ya ijek mending nek dalang kae iki sing dilakokke enek wayang kuwi mau. Ning nek wong konten kreator kan ora enek sing dilakokke. Ngomong ndeleng karepe dhewe nek konten kreator ki. Malah luwih gila timbangane dalang luwih gila konten kreator asline. Nek dalang iki jek mending jek di enek sing dilakokke wayang iki sing ceritane ngene ngono nek dalang. Nek sarang konten kreator kan ya kaya aku ngene iki liaran dhewean ning anu ning ndeleme ngomong ngono kuwi Bolo. Jadi kan yo contohnya kan ngene akeh wong sing sugih zaman mau kan ana ya HP-ne wis BlackBerry zaman mau. Terus apa jenenge? Gaya. Ning ora iso nggunakake kan akeh wong mung pamer ning ngarepe wong HP-ne larang, mung nduduli HP tok ning kondangan ning apa nduduli HP tok. Ning kenyataane ora iso nggunakake ya mung isone mung WA. Telepon. Apa gunane ora nek gunane kan? Jadi ngene nek menurut aku
Jajalin wae to. Sing penting kowe carane ngupload ki piye ngono. Lah kok nek dasare arep FYP ya FYP, nek dasare arep FYP. Nek masalah FYP ku kan rezeki polo. Rezeki kok Gusti Allah. Syukur ya diparingi rezeki terus FYP terus monet sapa ngerti to. Wong saiki iki sing do viral-viral do FYP do monetisasi sing entuk duit kuwi dudu soal konten edukasi utawa motivasi. Ora akeh wong mikir wis delokne to ning Facebook kuwi. Kan aneh-aneh kuwi. Nek tak pikir misalnya contohnya kaya sapa ya? Pokoknya wong-wong Gunung Kidul lah, kaya Dewi Stewiti terus sapa jenenge kuwi? Tri Wahyuni, Tri Maurin. Kuwi kan wong Gunung Kidul kuwi sing akeh kuwi. Jajal duluan kontene ra ya ora member to kuwi. Ning yo dhek do FYP do gajian. Nomor 1 dhek kendel. Sing menarik apa dhek nek dipikir? Kan yo ora sing menarik. Sing menarik memang kono ki nggon apa panganan pokok rata-rata mung masalah kendel mangan kuwi. Sing dipangan bangsane potol, lembing, kewan-kewan kuwi sing dipangan. Ya mungkin tradisine kono ya karo bahasane kuwi sing menarik nek Gunung Kidul. Jadi ngene lho bola. Ora perlu njajak mikir sing wah aku ora duwe konten, aku ora duwe ide, aku ora duwe apa. Alah, wis pokoke tengok-tengok ning kene iki lho. Karo mancing, karo apa tengok-tengok ning kene iki engko ora ya sesuk ketemu ide. Ya nek ora seneng mancing ya sapa kebon di-upload. Ngono wae wong aku jane ya urung SCP kok. Videoku renek sing FYP renek bola. Ya mung aku seneng gawe konten ngono lah. Jadi aku setua iki aku mau menunjukkan pada mereka orang-orang yang punya orang-orang yang kaya, HP bagus-bagus, tapi nyatane soal ngedit ra iso. Aku sing HP jadul yo iso ngedit. Terus carane iki ngene, fotoku ki tersebar ning media sosial gue seneng ngono lho, bolo. Jadi aku menunjukkan pada mereka bahwa aku ki ora gaptek. Tuwek-tuwek ning ora gaptek. Ya meng duwe HP Android ngono wae tak nggih rekam ngono kuwi tok. Ning nyatane ya YouTube ku ya iso monet. Aku ya hasil ke YouTube ra ketang sithik. Ning dasare aku ora seneng pamer bola, ora seneng ngetokke njukuk gaji sakmene ora seneng. Nggo ngapa kuwi nek kanggo aku nek untuk agamaku kuwi iki riya. Riya itu dosa bagi saya. Makanya saumpamane aku engko iso FYP, iso monet, iso itu panggilan MK kuwi aku ora bakal arep nduduh-nduduhke duit. Masalah dosa bola. Ngono ya bola ya. Motivasi kok aku. Ki masalahku karo mancing ya sepurane. Masalahe aku ki karo mancing. Sing jelas aku golek serinding bola. Iki golek serinding. Dasare ya seneng mancing juga. Tak buat nang di kopiku mu. Blai. Renek. Ngopi bola. Wes.
Nah, aku ini gawe video ini berkali-kali bolo. Berkali-kali. Dhisik pertama tulisan Mitos Channel ngono kita akhirnya hilang. Orang mudeng sih. Mung tak upload ngono kita. Akeh channel kuwi ana 3 sebenarnya. Tapi sing monet ya mesti ditok iki. Mitos Channel 1 iki sing saiki tak nggo kuwi. Sing liyane Mitos Channel iki tentang reok, nek ora tentang wedhus. Neng kacangan neng pasar wedhus. Ning yo enek sing monet. Sing monet ya ke iki, sing tanggo iki. Makanya aku ke serang isin. Isin gue ngapa tak bolo? Sampone iki isin ngomong ning ngarep kamera ijab nek kowe kon dadi MC ngono piye jajal. Mah tambah isin to. Nek urip kira perlu isin bolo. Enak tombrone bolo. Enak timbrine lho, timbri. Lumayan ta. Perolehane bolo. Iki perolehane sakmene iki. Iki ya nek timbrine, enek putihane, enek serindinge bolo iki. Wis ngono ae ya. Tot balik bolo. Oke, pokoknya gitu aja. Pokoknya seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang, dan selalu dilimpahkan rezekinya. Terutama yang menonton video ini pasti saya doakan terus bolo. Saya doakan dan kita saling berdoa. Sampean ndongake aku sehat waras, panjang umur, iso aweh info spot di spot liaran. Pokoknya los ngono bolo ya. Seandainya ada salah kata itu tadi mohon maaf. Dan sampai jumpa kembali besok pagi. Saya akhiri di sini saja dulu. Spot Tombro. Neng sing mangan timbri. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.